lagunipun mengke langsung kemawon daripada mangke sampun kata pamundutan nembe ngersaken lelagon. Bapak Nuryanto pripun siap dereng? Mari kancane. Apa tresno bojone wong? Taruna ya. Mari kancane. Bojone tangga ora oleh. Bagian apa iki? Ora bojone kancane. Aja menika perwakilan dari pengawas tamu Bapak Nuryanto monggo. Inggih matur sembah nuwun sampun ketimbalan sampur sakjaniki ra iso nyanyi. Suarane lagi rak. Nangkat mundhutipun Raka Mas Setu. Nyuwun lagu wong lali ora kelingan. Kok lagune guru wong lali ra kelingan terus ora? Lah iya. Rodok dimpukke yo mike. Rodok atos. Jabulane malah neng bayanan ayo kerja ta Cahayu. Kok cemburut dek rino wengi kowe ngajak turu tak lilani awakku lemuk ora gagas ana sing cemburu.
ora kelingan Mbak Kartini aku ingin ora pamitan bunga menyang Semarang aku wedi yen kanggo jalaran kok cempurut rino wengi kowe ngajak turu tak lilani awakku lemu ora gagas ana wong cemburu ora Kang Mas iki kagem among rawuh ibu-ibu kagem jambi saya lagune Tondo Mata weh aku ora saged mawon Tondo Mata jare Mas Beno Tondo Mata kalih sinten iki ayo sekalian to kayaknya ada tanda-tanda iki iya mboten apa-apa to wong sing wedok wong ya Mbak Yuni arep kapake ayo bro digayengke Tondo Mata kali Campur Sari Mustika Nada pimpinane Mas nadane Campur Sari sing bagus dhewe hah lah yo mantane mbuh kuwi
simpen ana kamarku dadi sules ramo simpen ana atiku iya waktu kali ketemu cek cek yo Mas War gayang ke yo kaya rembulan lumaku kang madange kaya tumetes sing banyu ngademake rasa ing kangenku cek cek mangga Pak tak simpen ana kamarku dadi sules ramo tak simpen ana atiku liya waktu bakal ketemu matur sembah nuwun Anjih matur sembah nuwun menika perwakilan saking Among Tamu panjenenganipun Bapak Nuryanto sampun pareng katur 2 lagu berturut-turut. Selajengipun monggo Karang Taruna sudah siap belum? Ayo perwakilan dari Karang Taruna dulu yuk. Ya ini ada request dari Karang Taruna Tresna Bojone Wong spesial buat Karang Taruna Jos. Selamat bekerja, semoga sehat selalu dan nantinya menjadi orang-orang yang sukses untuk Karang Taruna. Sip. Masih bersama dengan Mustika Nada AE. Yen eling jamane semono nalikane kowe ngomong apa neng isor lampune banjur
sebel kowe wis duwe bojo yo Mbok anggap apa awak iki hae kowe teko ngucap janji kata tenan atiku iki